Saiki wis ora kaya awake dhewe men sok dipepe nang ngeril barang ya, Truk. Ya isih kelingan Togong isih. Awan-awan kae ra. Ril iki ra nggo liwat kereta kae. Anggere wis kepanasan kae nyas. Nyas. Wah. Enuk. Heeh. Enuk rasane. Sing sayo, sing rukun. Ngetan paling kula kesengene kelapa sono lagi anggere kowe mak jedul ngono iki atiku terus tentrem reng. Ora kloap laup dhewe kaya wong edan. Mau ora ngampiri. Nek kowe ngampiri aku ra ya jedule wong loro bareng ora usah dadak dhewe-dhewe. Ha iya. Aku mbiyen tau nyupitke anakku malah kebablasan wektune mongko biasane wong tuwa ki nek nemtokke supitan ki anakmu ki apike supite sok rebo pon. Rebo wage nek hitungane wong Jawa. Kok nganti kebablasan goleki bonge ra ketemu. Lho. Kok iso ora ketemu? Aku bingung nek goleki nang dalan-dalane angger tak goleki. Iya, ning rumah makan karo gambare sendok karo para. Rumah sakit gambare mesti palang merah. Iya. Pom bensin gambare mesti kae sing dienggo ngejog bensin kae. Heeh. Sak dalan-dalan tak ngetke kok ora ana gambare bong ki gambare apa ya, Tru? Bong apa? Bong supit ki gambare apa? Gambare gunting. Kuwi tukang potong. Ora bong. Ngene. Gambare anu apa iki cecak rawa kae diketok cucuke. Hah, kuwi bakul manuk. Mula tak goleki kok ora ketemu, bareng ketemu jebul anakku ora wani supit. Oh. Dadak dipangku bapakne. Monggo sing supit ki 124 jaman semono. Wah, akeh banget orang bong ki angel jaman semono. Heeh. Wah, jentrek-jentrek kae kabeh do turu dhewe iki anakku njaluk tak pangku trimo tenguk. Wo. Bareng wiwit mulai bonge nganggo kaos tangan kae. Cepet banget setel. Wah. Sing merban wis ana dhewe. Tiba giliranku ki sing dibiyak sarungku. Lho. Oh to. Anak-anakku tak pangku, anakku sarungan, aku ya sarungan. Sing dibiyak sarungku teng langsung digegem cek. Niki kenapa kene iki? Kene wis sampe ngono aku muni niku nggen kula Bos. Wow. Langsung ditutup meneh. Genti kok anakku cekel wis wah beres. Weh ya syukur. Wis kelakon supet wis ayo cah. Gleleng wonge anggere bar dicupet terus dilolor awake dawa banget. Le dhuwur cepete ra jamak-jamak. Ha iya. Ning saiki ora kaya mbiyen bong ki mung siji, sak kutha isine siji. Mula nyubuti wong 120 ya bonge siji. Saiki wis pirang-pirang ming kari milih kok, Tru. Oh. Nggon aku ana sing nganggo pistol. Waduh. Nganggo pistol ki le netaki piye? Mung kari nggone bocah kuwi diatungke terus dinceng saka kadohan ya. Tuwar. Wah. Bablas apa-apane. Terus kejet-kejet. Kejet-kejet dengkulmu ora aneh-aneh ora. Ngono kuwi sing jeneng nek carane wong Islam diislamake ya, Le. Wajib. Nulat karo njeng Nabi Ibrahim. Jaman semono miturut sing padha ditulat kuwi. Ha iya, mula wajibe pancen kaya ngono kuwi. Tenan ya pancen kok. Saiki wis ora kaya awake dhewe men sok dipepe nang ngeril barang ya, Truk. Ya isih kelingan Togong isih. Awan-awan kae ra.
Rel iki ra nggo liwat kereta kae. Anggere wis kepanasan kae nyas. Nyas. Wah. Enuk. Enuk rasane ora caedan. Ngono kok diomongke. Sapa asmane? Mas Wildan Satrio Abimanyu. Edian jenenge apik. Iya. Aku seneng nek bocah putrane wong Jawa dijenengi Jawa ngono Wildan Satrio Abimanyu. Saurane nganggo jeneng anu modern ning Satrio Abimanyu. Iya. Kaya kowe iki ora. Anakmu sik barep ketok jenenge sapa? Rocky. Oh. Ayo kuwi jenenge kowe ora melu karo adat budaya Jawa. Jenenge anake Bagong kok jenenge Rocky. Nek takoni rak wagu to. Ana bapakmu sapa jenenge Bagong? Kowe jenenge sapa? Rocky. Wah. Ning gleleng. Oh iya. Rocky Bagong Atmojo. Tegese Rocky wanyen kudu melu jaman saiki jenenge Rocky. Oh. Anakku mbiyen tak asline arep tak jenenge Suherlan. Suherlan kesusu lahir nang dalan. Mergane bojoku meteng, tak tumpake becak nang dalan wis lahir. Oh. Terus kok Suherlan ku ndak dudu bedhek terus tak jenengi Rocky. Rocky tegese Baraja saka ngrok saiki. Oh. Terus tak jenenge Bagong Atmojo. Sing nomor 2 wedok kae. Angelina. Waduh. Hoi, anake Bagong kok jenenge Angelina kaya. Mbok bapakne iki gagas jenenge we Bagong kok anake Angelina. Angelina Tariem. Dadi ngarepe modern burine Jawa. Oh iya, ya ora apa-apa. Sing terakhir Paparazzi. Waduh. Kuwi jeneng luar negeri. Paparazzi Tokyo. Oh. Wangun ta, Tru? Wangun. Ngarepe modern. Nek kaya aku ya anake Petruk jenenge Pecuk. Anake Petruk jenenge Lengkung, wangun. Anake Gareng jenenge Gadul. Wudu. Men kuning matamu kuwi. Antil mencelat ora. Anake Gareng kok dijenengke elek banget ya, Tru? Ya. Ya atur panglipur, Le. Ayo. Arep ngatur panglipur apa? Ya saora-orane kanca-kanca Sumadya, grup karawitan warga laras. Heeh. Wah, seragame abang-abang. Ketok bagus-bagus ya, Tru? Iya. Nek bengi, ha iya. Mesti ditambahi nek. Mbok ngalem sediloe ngopo to, Gong? Ra iso. Mangsane ora. Heeh. Wah, trampil-trampil, sigrak-sigrak. Tur nyom-nyom. Nom-nom. Kadang kala ana sing kaget lho. Karo kancaku iki lho. Rombane Pak Bagong niku ternyata masih muda-muda. Masih, tapi ya udah bapak-bapak semua. Iya. Ning jiwane muda. Iya pancen bener kok ya. Bapak-bapak tapi stylenya muda. Iya. Style nom. Iya, serang gagas ngomah ki anake ndase ting benyinyi. Sing penting bapakne iso gaya. Lah iya. Ayo ngono kuwi sing apik. Ya ora apik wong anake ra kopen kok kon apik ora. Iya. Yo nembang sing kepenak urut saka Gareng. Iya. Tak ngaturke tembangan sing kepenak ya, Tru? Iya. Arep ngaturke sapa? Kaya sing urung nyuwara. Oh iya, sing urung nyuwara. Mbak Tiwi. Yo iya. Mbak Hana Pertiwi saka Pring Surat Temanggung, Jeddak. Ya beda karo arahe saka kene, beda nek kono arahe Secang Ngalor. Oh. Secang Ngalor ki desane jenenge Kaporokan. Piye? Secang Ngalor kuwi desane Kaporokan. Oh. Engko nek perapatan Kaporokan ki ngulon jenenge Desa Plantrangan. Engko perapatan Plantrangan munggah sithik kuwi Dusun Kasedelan. Engko mesti tekan Kepelkan ngono mesti. Kuwi nek medun. Kesedelan medun ki Dusun Kepelkan. Iya.
Terus engko nek kepelekan kuwi munggah sithik prapatan ngulon jedul Bansari. Oh, kok Bansari? Bansari ngalor sithik jedul Banjero. Kuwi jenenge kota bengkel. Kota bengkel ora. Ngatur ki apa, Mbak? Ana Pertiwi? Ya. Oh, jenenge Ana. Atas nama jendol. Kok atas nama jendol? Anak nama jendol iki bapakne jenenge Ki Dalang Jendol iki dadi atas nama jendol. Nah, anak-anak ya. Pertiwi. Per wis ngarani Dipara. Tiwi iki wedok. Oh, dadi wong wedok iki mesti Dipara dadi loro. Oh, iya. Kenapane? Ora, rasa takon apane senengane. Oh, wong kok senengane sok tau ora. Ngaturke apa tembange reng? Ya manut karo Mbak Ana Pertiwi rasa dadi gagas utawa ya digagas terus wong gara-gara ora digagas. Maksude tembange iki sakarepe Mbak Ana Pertiwi. Sinom nggih. Sinom Karijata? Nggih. Ha. Larase Sritru apa pelak? Pelak. Pelak. Ha. Wong wedok iki bentuke dhewe-dhewe ya, Tru. Nek Mbak Ana Pertiwi iki akeh sing do ngarani piyaine pendiam. Oh. Mergo di gejala bisu. Wah iya. Pendiam. Menengan ora kokean pola. Heeh. Nek Ika iki ya menengan. Oh iya to. Anggere disawang ngono ketok menengan. Heeh, ora bakal padha iki karo Dewi iki posene pancen wong wedok sing menengan tur ora tau omongan tur mangane akeh. Ha iya. Nek Elisa kuwi potongane wong wedok sing begijikan, tegese kokean pola. Oh iya ya, kowe iso nyandra wong wedok ya. Walah. Padake ora. Mula rungono tak candrane. Oh iya. Nek Cita iki wonge menengan tur ora kokean pola. Tur ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Dadi padha karo wong wedok sing wis mengidap mendekemi penyakit. Nah, nek kae Tatin kae pancen rupane rupa bengis. Rupane rupa galak. Kejam. Ha iya. Wong wedok sing nek dijoke nang pabaratan nek kon padu sregepe ra jamak-jamak. Iya. Aku ora ngerti to, Tru. Aku tau lho mbagong ning Ungaran. Heeh. Mobilku ditabrak karo wong wedok padha nganggo mobil. Nggon mburi brok ngono. Aku ro sopirku meneng wae. Tatin metu kok kaya ngapa menungsane. Sabar aku ya ngono. Oh iya, wah sing kono wis drodok. Wis cekelan sotir kae. Maaf ya, Mbak, maaf. Nganggo mata ora kowe? Aku ya muni ya nganggo tenan ra tekan kene aku. Wes sampean rasa melu-melu. Sampean ngewangi iki karang iki ayu kok. Ayo mangga. Mbak Ana Pertiwi, mangga, ya. Nena. Ya. Saniwati kayane mrumpuk Sami sabar coba kesusu sawahe berjembar marine mulangmu Gironge ya apik. Wes rasa dadakno tincingi kepinterane nek kanca-kanca iki pancen. Ya saora-orane iki sarjana kabeh, Tru. Oh iya to. Kandhane sarjana seni. Ana sing D3. Oh. Ana sing B2.
Werna-werna jogong pangkate. Heeh. Ayo piye ndang gleleng. Sing nabuh gambang kae sarjana seni. Woe, kae asmane Mas Bimo. Woe, dan daleme Bantul. Ayo lulusan isi Ngayu Jakarta. Weh, sing asta Bunang Mas Joko Garden. Kok Joko Garden? Joko Tebon. Tebon iki basa Inggrise garden. Ayo sarjana seni. Ya, edan tenan. Nah, sing Bunang penerus ki pangkate SIK. SIK ki sarjana iwak kirek. Ora ngajar kowe ra. Biar dadi pemain sinetron itu. Oh iya. Heeh ta. Anggere dhewe kae iki ngrekam video dhewe. Tengok neng mobil terus ngerekam video dhewe muni, gimana? Aku tidak bisa melakukan seperti itu. Amat iki kae iki ngopo to cah? Oh, ajar dadi pemain sinetron ya. Ora apa-apa jeneng cita-cita ki ana tetembungan gantungkan cita-citamu setinggi langit. Iya, sapa ngerti bolak-balik ing jaman? Iya. Bisa dadi pemain sinetron tenan? Ya, sapa ngerti ya, Gong. Ah iya. Iya. Terus sing apa jenenge? Sing apa? Meking kae kaya sarjana. Wo, sprene ra lurus-lurus nganti rambute brodol. Sing anu jenenge Nyaron kuwi ya Pak Bolot Ginandar kuwi penabuh sak suwene urip ya mung dienggo ngodhokake uripe nganggo nabuh. Kuwi wit lair cenger iki langsung digaweke saron cilik kae. Dek jaman ana upacara bocah cilik dilebokke nang nggon keranjang apa jenenge iki wadah pitik terus dinaik dhuwit, dinaik ballpoint, dhek milih tabuh. Wo, pancen ya uripe dienggo diudhokake utawa disramakake nang nggon kesenian. Sing gerong loro ya sarjana. Sing siji sarjana, sing siji durjana. Oh. Sing endi tok arani lho ora kawon. Sing ireng. Oh iya iya. Oh, caloro wis padu wisan. Kowe wae emoh. Aku ora rupaku piyayi. Ha ya wis sekarang ya dhewe-dhewe sinden ya ngono. Terus ke sik. Oh iya, engko karo dipotong-potong. Ya. Enggak. Penggirang loro tok omongin nek sarjana kabeh nyatane ya ora kompak. Sing siji anu mau arep nembang timun, sing siji timun, sing siji ngetan. Ha iya. Dadi ki timune mandheng ngetan. Oh iya. Heeh to. Dingulonke wis ra gelem. Wis kebacut ngono. Dindonoke bali menang. Oh iya. Ya ora apa-apa, teruske.
iya. Kompak. Kendangane ya apik. Iya. Mbok sekali-sekali sik ngendang kon duet. Iya ya siap engko takoni duet rasa kuwatir. Ben. Heeh. Engko nek sing ngendang kon duet nembang apa ngono terus sing ngendang sapa? Lho, iki pinter ngendang kabeh. Sing ngantem kuwi ngendang jaipong. Wah, ora ngerti kowe. Nganti dibubarke petugas. Mergo saking elek. Ya ora apa-apa, monggo. Jeneng gerongan ki mengku surasa mengku pitutur bener tegane kampil kading bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling mula nek lagi nyanding ki kudu eling ya merga godha ning jagat paling medeni ki ada 3 Tru apa harta tahta wanita nek ora kuat kegodha kaya ngono kuwi wah dandan tenan mula ana tembungan tegane kambil gading bejane sing lagi nyanding aja dumeh disanding wong sing lagi ditresnani terus glelenge ra jamak-jamak apa mukaman kowe lho sing kapok ki sapa kok kapokmu kapan kandhane kok ya dibacutke memangan dengkulmu melocot apa tidak ada. Iya ya. Matur sembah nuwun Mbak Tiwi wis kepareng ngaturake Simon Sinom Parijata penak diunekke ya to ha iya Sinom yen tekan saiki ora ilang-ilang rasane kok Gong tetep kepenak mula wong piyai biyen ki nek yasa tembang ki nganggo direwangi tapa brata direwangi prihatin mula tembange ya digdaya. Oh, nyipta Sinom pirang abad aku tak takon Sinom. Tekan seprene isih apik, isih kepenak. Heeh. Edan saiki lagu-lagu saiki wis coba. Oh. Duer kaya mercon utawa kembang api bar kuwi prepet ilang. Heeh ya. Tenan. Wis, arep nyebut lagu apa? Jaman saiki lho gawe instan kok, Reng. Ah iya. Apa-apa ki nek instan kuwi gampang ilange ning nek direwangi tapa brata direwangi prihatin apa wae mesti bakal apik contone kaya wong nggayuh derajat pangkat ya Tru iya nek direwangi prihatin derajat pangkate ajeg ha iya ning nek tiba-tiba clingkrik nang dhuwur gampang tiba nek wis tiba wis lara wis angele tangi meneh ha iya ngono kuwi contone heeh yo gentenan ayo saiki sing rada gumiak Tru ya Mbak Ika Suhesti. Heeh, ngati-ati ling ajeng engko ndak ketatap jebok meneh ora. Dilongi ya. Apane? Dilongi ora. Ayo, jumeneng. Heeh. Nek mak jendul ngono. Heeh.
nyekar apa iki Mbak Ika iki? Ya durutke wae ora apa. Mangga ngaturke apa Mbak Ika sing kepenak sing nganggo dangdutan ya kena. Lho, dangdut jaipongan maksude. Heeh. Apa nggih? Pelok ya kena, slendro ya kena. Lho, ora usah dadak wige ringa-ringa. Ngaranono kanca-kanca siap ngiringi kowe. Lali janjine mawon. Lali janjine. Ya. Niate ora lali dan ora nyaur. Ha iya. Lali janjine. Dibawani. Wah. Nggih. Deloke yaene iki nek deloke sinden ngadeg iki rasane grengseng ya. Ha iya. Marai ning ati iki semang. Nek dandan Jawa wae nek ora dandan Jawa ki eli-eli. Ha iya. Luwuk-luwuk. Letek deh, Pak. Letek-letek. Heeh, wis. Ning men ra apa-apa. Kok nekat? Aku nekat kok. Iya. Mangga. Dina Minggu kang tak anti Ya. Dilemuke. Apa kan? Dilemuke. Tinemune kok dilemuke. tinamune ngaya mong lali janjine Anane pijer. anane pijer samaya Pinter golek tatasan. Biyen. pinter golek alasan Ngandar-andar ngandukur. ngandar-andar angan dukur Aku kang bakal ngliwetke. Salah apa? Salah. Oh, cakepan ngawur ngliwetke jempolmu mlonjot. Mangga, ya. aku wis ora Roto sigrak, roto sigrak. minggu sing tak tunggu kowe ngajak
nuwun. Kok kaya pundake kaya ana engsele ya. Kowe ndeloki po. Balen ana iki. Hai. Kene iki kaya ana engsele. Ha iya. Wis ngono-ngono. Lah niku nggih saged. Napa? Jenengan. Ora iso aku kaya ora ana sing dienggo bang. Oh iya. Pun nggih. Ya, apik tenan. Iya. Nyenengke tenan. Heeh. Wah joget ya apik, nembang ya apik, wis kepiye? Ha iso ora ana sing iso dicacat. Ah iya. Ya iki mau Mbak Ika. Heeh. Diteruske terus. Waduh, Bagong nek muni seneng jan. Wah, aku nek muni, aku ki nang omah ki setelane mek lali janjine kok. Oh. Ora ana sing ora lali aku ki, utang ya lali. Nyaur ya lali. Kaya aku wis mesti serba lali kok, Tru. Ha iya. Mula aku seneng karo tembang lali janjine iki. Heeh. Coba gentenan Mbak Elisa. Ya, disisanke. Ya. Napa niki Mas Bagong? Hah? Jumeneng mboten? Jumeneng. Oke. Nah. Wong cantas sing ngene iki nek cara montore Yamaha 75. Iya. Selah langsung. Ya, Mbak Elisa. Iya. Ngaturake napa niki? Ngaturke apa, Mbak Elisa ngaturke apa? Sindro apa pila? Derek sing kayeng mawon meh meneh nggih. Ah iya kaya sing meriah ya. Nggih, tembang kangen mawon nggih. Tembang apa? Tembang kangen. Oh, krunguku tempe kangen. Tembang kangen kok tempe. Tempe kangen. Tembang kangen. Ya, mangga. Diaturake. Ya. Nggih, nganggo bawa napa langsung niki? Nganggo bawa. Oh, nggih. Isi wektue. Ming. Napa? Bener kuwi Alak Yarta disiki mingkar mingkureng ukara. Ngono ae. Wis mengo sikik. Oke. Ya. Mingkar mingkureng Swara abot lek gitu lho. Iya. Akarono karenan Marti pijet. Marti nada sing mentit iki hati-hati sa ambil napas. Oke. Sinawang lasmeneng ketang. Wah iki nek ora wong wetenge kuat jeblok. Hati-hati mulane. Terus santai wis ketok sirahe terus. Kaya wong apa jeneng melahirkan ya? Ah ya ora apa-apa. Kit. Kene ya. Hati-hati lho pangkum brojol.
nganti kuat jos iki. Heeh. Ora saben waranggana kuat nembang iki lho, Le. Tenan. Iki nek ora swarane menthik iso dhuwur, oh cilaka kaya bojoku kae. Oh iya ta? Ngajar iki malah buayen ngenggon. Heeh ta. Sinawang resmine kidang. Wah, procot. Ah dadi layak. Botongan. Terus Sinupa. Sinupa Sinukarta mreh Kretarta Karto Gimin. Pakartine ngelmu Luben. Luhur. luhur Kang tumrap neng kang tumrap neng tanah Abang Jawa. Jawa Agama. agama gemeng aji Iya. Gul. Ya, sukses. Monggo tembang kangen. Ya. Engko bar iki mbok ana penyanyine kakung terus. Oh siap aja kuwatir wis. Tak pilihke. Ya, monggo yuk. Thank
joget kok kaya ndandani selokan. Apa niku, Pak? Kon dandani selokan to, Pak? Aku mau tang. Aku joget asik zaman saiki iki waton asik ngene iki lho, Pak. Nah, deng ngono kuwi barang. Iki lagi musim iki. Aku malah lagi ngerti saiki. Iya, karo ngene-ngene iki barang. Iya. Nah, ngono kuwi. Oke, dikendangi dangdut cara India ya ora wangun nggon megal-megal. Ora wangun. Entuk ngono. Sing penting ki total. Entak dundung ngono kuwi sing penting seneng ngono lho. Lah sing indahnya di mana? Ora indah ya, Pak? Ora indah blas. Ya wis jenenge joget asik, dudu joget indah. Oh ya joget asik karo joget indah iki beda. Beda. Ya. Ngono ya. Coba sing dikendangi dangdut iki ngono ki Ika apa sapa ngono mesti apik. Wangun ya. Nek kowe iki Piye? awake kok triplek ngono. Ya wis ora wangun ngene-ngene ya wis ora blas ora ana daya tarike. Ora ana daya tarike. Aku wis mangan terus lho Pak, padahal wis tambah lemu lho aku saiki ne. Ah ya wis ra apa-apa engko nek lemu kebangetan ndak malah ra apik. Wis lenggah wae. Nggih. Ya. Yo gentenan. Ha iki saiki ora ming wedok kok. Apa? Campur lanang? Campur lanang. Men rada ana daya tarike. Heeh. Ayo Tin. Ayo tak Tin. Jumeneng Tin. Ya. Tak goleke jodoh. Ya. Aja kuwatir wae. Sapa ya iki ya? Iya. Kira-kira sapa sing arep ngancani Tatin bawa? Ana mesti bawa iki mesti sing iso ya kudu sing iso nembang. Heeh. Rasa bawa joget wae. Hah? Joget wae. Bawa kok joget wae ya nganggo bawa sing apik. Iya. Kok ora mesti do iso lho. Ndak ya ndak dikancani ndak. Wandem. Kowe karo nembang kowe iki iso nembang kowe gawe wis. Iya. Karo nembang apa ngono. Ane wanda ya sregep no. Ah ya ora apa-apa karang ya. Engko bar iki pengendange. Oh iya. Pandangnya karo sapa? Karo Neti ta. Oke. Aja kalah viral karo pengendange engko ya. Siap. Ayo. Arep nembang apa? Ya nek wong loro lanang wedok iku kudu sing bernapaskan kemesraan. Ya. Nyidam sari wae ndak? Ya, kowe bawa. Duh ora duf. Ora duh lho ora dus. Siap. Ya. Duh wong ayu. Wah, apik to ora. Pepucane ati. Ora kesusu-susu bawa ku ora. Neno. Ah, beda karo nek suluk. Kaya kene wong nandang asmara. Kuntune asli apa pasangan to, Ndok? Aku yang delok. Kok nek dienggo omong kok obah. Ora obah mah blas ra ono. Blas ra ono apa-apane. Iya. Apa-apa. Obah wae ora ya. Tekan ndi Apa? Apa to awakku dhewe. Nek ketindinge lek nah. Nenone. Duh dewa Jawa. Jen. Tokong Mbok alon-alon lho, rasa kesusu-susu. Alas. Atur nafas dulu ya. sono Oh. lek tintingane aku kupingku ki kuping tak ditinggal Besok kapan? besok kapan katakan jejer lan wong ayu. Wah, ya Ini suarane kok ora ono gerakane blas ya. bantas ya. Mengko begegek.
Kupingku rada budheg jan. Ah, ya sadirono ben rada krungu. Umpamakna yen nahkoda. Nahkoda kok nahkoda. Sik, larase nahkoda apa Nahkoda, nahkoda? ya. Oke. Nahkoda. Umpamakna yen nahkoda. Nah, nahkoda ki ula. Tanpa prau sasat. Anakonda Pak niku. Wis kerasa bener kayak aku. Lah Pak Seruwing ngono nggih. Heeh. Tanpa prau sasat darat den pepetri nyidam sari as moro nembang berdua kok dhewe-dhewe. Ayo adep-adepan wong Lah iki ra gelem malah nyingkur terus ya. Suasanane romantis wong do tresna tinesnanan. Lah mau kok wingi aku padu. gak iso. Ya, iso Mergane ngapa? Wingi kae wae. Ora-orane. Lah, Ora apa-apa mbok saiki uleng-ulengan ora wae. Tantangane berat. kok dadi uleng-ulengan lho. Iya, ora sah kok ndok kok arep njur uleng-ulengan ora. Kok njur ngawur. Ya. Ya. Upama, ayo Tatin. Tatin sik. Heeh. Aku sih. Yo. Iya. Apa sliramu sekar melati aku kumbangi damsari Oh, aku kan bakal lewati Nangeluku kamono janji matiakan ati Saku mati Rinoso karo sonasaning liya inang karo Ya. Neno. Mangga. nalikane ro ing dalu ketiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati lali lakaili nanging aku Joget dong.
Sip, luar biasa. Ya. Arep ming sok ngladeni wayang kowe nek gelem nembang ya. Ayo, ayo. Gayeng ya reng gayeng. Nyenengke tenan. Ya. Ya saiki sing pungkasan. Heeh. Ya, perlu di jajal mengko ndak ora apik. Ya. Mbak Neti Sulandari. Iya. Sida duwe tenan iki. Wela wis dadi ucaping sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan datan kene Mulawali kaya Wikresna tumetes ndlandang seta. Tan kena lumepek. Ya wis ora apa-apa. Siapke tembange apa? Ya. Duet karo sing ngendang. Oh iya, ya. Ndang cekat-ceket. Waktune ndak selak bablas. Terus sing ngendang sapa engko? Sing ngendang sing ngedram. Ya. Yo jumeneng kabeh kowe. Siangkah lah. Ayo kaya kudu wani wong wondoke wani kok. Sori kene wani kok. Ono ora wani ra. Ya. Tembange apa? Ora sah iren. Golek nggon, Pak. Kok kowe kono. Golek nggon biasane sak nggon-nggone. Ayo. Tembange apa? Kempling. Hah? Wah kae. Rondo kempling. Ayo. Ndasmu ndi? Ndak pundi kok ndasmu ndi ora? Ndasmu ndak pundi mbayu. Padhe tindak pundi? Ayo. Dingaren. Ya, ora apa-apa, dibukani monggo. Tobel kok tebel. Ora kan lelek. So, wiwit saka tobel.
Topel wong lagan golek omongan niki blonjo napa mbak yo badhe pindahan Ampun kelamas sampean ampun kecewa kula randa panjaran tinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar tae kowe rawan rondo kanggoku rapati penting Mbak Ayu badhe tindak pundi tadi ngamen tindak wae ora numpak taksi ewekan apa ora wedi nganggur kanggo kula kancani niki blonjo napa banyu badhe ampun kecewa kula randa panjaran tinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar wae rawan rondo kanggoku rapati sampun Pak Ya, wah edan apik tenan malah nyolong bethek. Nyolong bethek. Iki gek wis kulino duet lho. Soale kayane kaya wis klop. Kaya cop-copan manjing listrik. Cop-copan manjing listrik ora. Wis ora ana wigih tenan. Apik ya ngene iki sing tak karepe iki. Yoga iku ora mung nabu kadang kala refreshing lho, ngono lho. Neng joget neng arep. Kita mana neng hiperpop? Ayo. Aku neng panggungnya malah iso di streaming, malah iso di ngerteni karo piyayokeh. Ayo. Yo. Kae kok ndoro Janaka kok tindak karo bapak kae. Ayo di sowani ya, Tru. Ya, disowani. Nganggo gendhing apa? Laler mangan gundul matos. Wong iki ora suasana sedih kok ora. Ayo mun dadak kowe dadak